Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bi masyiatillah. Wassalatu wassalamu ala taha rasulillah wa ala yasin habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, ulama, para kiai, ibu nyai, para sesepuh, bini sepuh ingkang winantu ing pahormatan ingkang kula bektosi, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, bapak-bapak dari anggota Polri yang saya hormati, Bapak Kepala Kelurahan Cepu beserta seluruh pegawai di lingkungan kelurahan, tokoh-tokoh masyarakat ingkang minulya, pimpinan jamaah Istighosah Nafsul Mutmainnah beserta seluruh pengurus dan anggota yang saya hormati, para bapak, para ibu, sedaya jamaah ingkang insyaallah tansah pinaringan rahmat lan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Saya tahu yang berkecamuk di hati ibu-ibu, banding-bandingno aku karo gambar sing no kene iki. Panitia ngawur. Wong manis e ngono digambar ngono kan wis. Memeke tok untune tok. Gak tepak. Alhamdulillah siang menika senaosa kala wau sempat Jawa, tapi sejane mboten nganti owah. Tujuane ora berubah, pengajian tetap jalan. Yang sepuh biyen ngarani Jawa, jaa rahmatullah, tekane rahmate Gusti Allah. Niki merupakan tanda, lambang, isyarat bahwa acara siang hari ini benar-benar mendapatkan ridho dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wong sepuh biyen kaya ngono aluse. Mulane kula suwun panitia khususe lan sedaya jamaah aja kathik ngersula, umpama kok engko dikek udan, ya wis diterima. Mergo udan niku sing nata, sing ngatur Gusti Allah. Aja kathik ana sing ngomong, udan neh." Pun sering kula aturke. Ngono ku mboten sae. Kula nate ngaji ten daerah Tuban. Yo ngoten napa ngaji udan, urung sampai munggah kula udan deres. Panitia gupuh, panitia bingung, kula diparani, untuk-untuk. Untuk-untuk iki bahasa Indonesiane apa? Ya untak-untak. Pak Yai, siwer Pak Yai, siwer Pak Yai. Siwere bahasa Tuban, karepe kon nolak, kon nyingkirno udan. Tak kandhani panitiane, "Mas, aku asline yo iso, Mas, tapi aku sungkan karo Gusti Allah."
Lah wong udan iki sing ngatur Gusti Allah kok. Apa mbok piyekno? Sak pinter-pintermu ngatur donya, sak pinter Gusti. Nah, nang udan kok kadek ngomong, udan neh. Ngono ku marahi Gusti Allah tersinggung. Padha karo sampean duwe tamu, tamune mlebu nang omah lungguh, sampean suguhi wedang teh. Lah kok tamune ngomong, "Lah, teh neh." Ngono ku sampean mangkel to ora? Mesti mangkel nek karek ngombe kaken cocot ngono to. Menungso urip nang donya niki kantun nrimo, mulane sabar, sabar, sabar. Sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran, kabeh tinakdir saking pangeran. Go sareng ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji atfatan ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Allahumma sholli ala Muhammad. Karin rimo apa wae rezeki yang ngono, pangkat derajat yang ngono, jabatan yang ngono, karin rimo. Bapak-bapak didadekno wong lanang, trimo. Ibu-ibu didadekno wong wedok, trimo. Judumu kuwi, bojomu kuwi, nrimo. Senajan ora patek bejaji. Ya kena dicokot-cokot alot. Aja kathik ngersula apa maneh mbok banding-bandingno. Contone bojoku gandenge kok ora kaya Pak Anwar. Lho ngono ku ora oleh. Umpama ngene lho Bu, lek cara kula kabeh wong lanang kuwi ganteng, kabeh wong lanang kuwi bagus. Ora ana sing elek. Sama nek rumangsa bojone ora patek ganteng, pengen ketok ganteng kuwi gampang. Lungguh sak lungguh kon jejer wong lanang sing elek-elek. Engko mesti bojone sampean ketok ganteng dhewe. Hadine dijejeri wong lanang sing rondok ganteng nang cepet-cepet kon ngaleh. Nyingkreh Pak, nyingkreh. Aja mbok terusno ana kono, kelem kowe engko nyingkreh. Sing ngono ae. Lha wong Gusti Allah ku adil to, Bu. Kadang ene wong lanang rupane ganteng, tapi gelek nglarakno ati. Keren, trendy, tapi orang rezekeni. Lha ngono kuwi. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Memang kabeh menungso lahir keadaan fitrah, suci, orang duwe dosa. Mangkane lek ana bocah cilik mati urung balik mesti mlebu swarga. Senajan anake wong kafir, Islam tidak mengenal dosa warisan. Ora peh bapak ibuke kafir otomatis anake kafir, mboten. Meskipun anake wong kafir mati sik cilik urung balik, urung duwe dosa, isih fitrah mlebu neraka. Gak ana dosa warisan karma untuk anak. Kula sering matur, golek ana dosa warisan, bapake tukang cukur, anake botak kabeh. Nek kualat. Bapak ibuke bakul pindang, anake matane pelorok kabeh. Ndak ada. Memang ngapunten, tempat lahir di mana kita ndak bisa milih. Moro-moro lahir wong Cepu, kaya aku moro-moro didadekno wong Jenogoro. Ora iso milih. Umpama iso milih, Bu, kula milih lahir nang Mekah, milih lahir nang Madinah. Enak. Moh lahir nang Kanor, banjir ora barbar. Podo-podo. Sangingane kita ndak bisa memilih. Terima jadi orang tua kita siapa, gak iso milih. Pake sapa, mboke sapa, ora iso milih. Moro-moro duwe pak iki, duwe mbok iki, wis diatur kabeh kali Allah. Bapak iso milih. Nah, aku milih dadi anake presiden. Anake Pak SBY. Dadi mantune Hatta Rajasa. Mungkin nane kae.
Padha-padha iso milih. Utawa aku milih dadi Saiful Jamil. Bojone iso gonta-ganti. Bar Dewi Persik. Terus dipegat kuwi terus rabi neh oleh sepong ya genane kae. Sangkingane kita ora iso milih. Lho Pak, jenis kelamin ora iso milih. Dadi ana lanang, dadi ana wedok. Iso milih, aku milih dadi wong wedok. Yakin milih dadi wong wedok. Umpama biyen sak nang jero kandungan, aku ditawari jabang bayi apa tak lairno nang donya. Kowe milih dadi lanang apa milih dadi wedok? Yakin aku milih dadi wedok. Enak dadi wong wedok sak pol-pole karo wong lanang. Kapan-kapan tak dudono alasane. Malah dudono bendol ndase engko. Tapi untuk menjadi baik atau buruk itu pilihan kita. Ngoten, mangke. Tapi kantun rimo. Lunga sepeda motoran kok bane jeblos. Ngono ku ora usah grundel, ora usah gremeng, ora usah lara ati. Trimo. Mergo kula sampean ra roh tujuane Gusti Allah njeblosno ban, iki sampean ape diselametno dari bahaya yang lebih besar. Nokono ki ning sepeda motor tubruk truk nganti gepeng sak wong-wonge. Kok umpama sepeda sampean bane ora jeblos ning kene, sing nokono ku pas wayahe sampean. Mulane karo Gusti Allah sampean diselametno, bane jeblos ning kene ora iso tekan kono. Ngono kuwi. Mlaku kok sikil kesandung cetet, lambene nang cepet-cepet innalillahi wa inna ilaihi. Muga ing dalam kesandung dalam hitungan detik panjenengan diselamatkan Allah dari bencana yang lebih besar. No kene trimo kesandung kok. Lah ning kono ana sapi gedhe wedan ngamuk sapine. Umpama ora kesandung no kene, kowe nang kono kesundang. Lah sing nyundang to sapi. Dapak sing nyundang sapi nah lah enak. Mungkin sapi sikil papat. Ape nikahan wis bar lamaran, wis bar ngetek dina, kari dadi manten. Lah kok ora sida, wurung, aja grundel, aja ngersula. Trima, kula sampean dikeki rambu-rambu karo Gusti Allah, digagalno. Umpama sida, bahaya lebih besar akan sampean alami. Ngono Bu, ngadepi wong lanang sing rewel, ngono ku sampean yo nrimo Bu. Kena apa to biasane pakane iki ra rewel, saiki kok rewel. Biasane nek ape ngono ku rasa njaluk pijet, kathek njaluk pijet bereng. Iki kena apa? Wong biasane ya langsung celingkrak, celingkrik. Lho, apa benakno gendeng kuwi lho. Saiki kok athek njaluk pijet bereng. Lho ngono ku trimon. Bapak-bapak nggih ngonten. Jenengan kok dicelatu bojo, diseneni bojo, wis Pak, trimo ben sauni-unine dheke, terserah ngomong apa rungokno ae. Wong kuwi ora ana sekakele, ora kena dicilikno, ora kena digedhekno. Ben ora ana petekane kuwi. Omongane wong wedok kok nyelekit pahit rasakno. Wong barang pahit irung karuan elek kok, Pak. Iso-iso kuwi ngobati jamu. Barang legi ora karuan enak, nyatane wong sing kakean gula ya do mlebu rumah sakit. Mulane wong lanang tepak dicelatu bojo entek ngamek kurang golek, wis jarno sak katoke dheke. Ngoceh nyelatu nang kuat pirang jam wong wedok nyelatu. Bu. Bu. Ngadepi wong lanang sing ra genah kuwi rasa gubuh atine sampean. Wis tinggalen salat, maca Quran, wiridan. Ngono ae kok mati dhewe bojone ngono kok bingung. Bapak wong lanang cerewet, ngamuk, rasa mbok kamplengi, rasa mbok jotosi. Gusti Allah gawe wong wedok ora kanggo jotos-jotosan ya Bu ya. Eneng sing bojone mara antangan ngono kuwi. Kandhakno kula Bu tak kamplengane bojone. Ora usah kate mbok kamplengi, Pak. Wong wedoke ora kanggo jotos-jotosan. Kowe to nyelatu ya wis, ngamuk ya wis, njarno. Kula nate ngono kuwi ngalami. Dicelatu bojo wis aku meneng ae wis ora tak reken. Njarno ae. Lah kok suwe-suwe meneng to, Dek? Ha bareng meneng tak takoni. Lah kok meneng? Sekedap kula tak ngarang-ngarang kata melih. Kentekan kata ampunan. Engko nek saleh tak amukno sampean neh, njajal. Lho kentekan kata-kata to suwe-suwe.
Wis jarno wae. Wong barang ngoten mawon kok digawe geger. Wis muga-muga dalu menika. Iya ya. Ngkleru ngono mbok guyu. Ndadosaken gesang kula jenengan barokah. Hidup yang selalu lebih baik. Ziyadatul khair. Kados ingkang sering dalem aturaken, hidup ini proses kuantitatif dan kualitatif, pertumbuhan dan perkembangan. Apa wae diarani urip, kalau masih bisa tumbuh, bisa berkembang. Kalau sudah tidak tumbuh, tidak berkembang, berarti sudah tidak hidup. Apa wae diarani urip, iku tandane pokok anggere isih iso obah, isih iso modot. Kuwi urip. Contone iki wit-witan iki. Iki urip mergo iki isih iso obah, isih iso modot. Tapi nek ora iso obah, ora iso modot, kuwi wis ora urip. Contone meja iki. Ya ora urip. Lah nek ibu-ibu kuwi iso niteni bojone sampean ku sik urip apa ora? Tandane ngene ku anggere sik iso obah, sik iso modot berarti sik urip. Nek wis ora iso obah, ora iso modot wis ora urip. Kowe mesti pikirane tok kono. Wonge. Angger bojo sampean ki sik iso obah, sik iso modot. Mbah kowe iki kok. Mbah sakarepem. Maka dalam menjalani proses hidup ini, baik proses perubahan maupun proses permodotan, kula sampean kudu usaha dadi wong sing terus bertambah kebagusane. Urip niki tambah suwe kudu tambah sae, mundak umure kudu mundak ibadahe, saya tuwa kudu iso saya mulya, semakin hari semakin bermakna, semakin berarti, pokoke tambah tuwek kudu tambah apik. Aja nganti gaplek pringkilan, mundak tuwek mundak pencilaan, mundak celalaan, aja nganti gaplek pringkilan, mundak tuwek mundak petakilan, pencilaan aja. Tapi rubah Bu, aja sampai gaplek digawe rempeyek, tambah tuwek tambah engkek kemenyek, tapi ganti gaplek dipangan wedhus mendem wedhuse. Tambah tuwek amale kudu tambah bagus. Gaplek dicampur jahe kuwi pahit jahene. Tambah tuwek kita saged tambah sae. Mulane hari ini harus lebih baik daripada kemarin dan hari esok harus lebih baik daripada hari ini. Jangan sampai dalam hidup kita punya semboyan aku masih seperti yang dulu. Aja sampai kuwi meng lagu nyanyian ku masih seperti yang dulu. Pancet no berarti wong masih seperti yang dulu. Ra ono mundake, ra ono tambane, ra ono perubahane, masih seperti yang dulu. Cara wong omah-omah hidup berumah tangga semboyane kembang sentul, sing lanang ngalor, sing wedok ngidul. Ra tau petuk, akibatnya engkau di sana, aku di sini, aku begini, engkau aku begini, engkau begitu, sama saja nek cara cepu sami mawon, bokonge Mbak Mi dintup awon aboh, gak ono tambahane, gak ono undak-undakane. Tapi lek kepengin uripe barokah niku kedah ikhtiar maksimal hari ini lebih baik dari kemarin dan sesuk kudu luwih apik maneh timbangane saiki. Allahumma sholli ala Muhammad. Barokah niku napa? Kadang ana wong sing kleru ngartekno barokah. Di kalangan santri pondok biasane lek ana kiai bar ngombe wedang kok rantek, kuwi wedange dikira royokan. Mergo jarene barokah. Ngantek santri kuwi kebacut. Wedang urung tak ombe lho dientekno. Ya alasane ya perkara barokahe sik utuh jadi. Nggak harus seperti itu. Lah golek barokah sakniki mudah angel. Barokah sekarang semakin sulit. Kenapa? Kita hidup di negara Indonesia yang hari-hari ini rodok mengalami KZRH, kisruh, BLT bulet, RWT ruwet,
kita berada pada posisi trilematis di simpang 3 budaya. Kula sampean dituntut milih salah siji. Niki sering kula aturke secara geografis kula sampean lahir sebagai masyarakat timur, wong Indonesia, wong Jawa niku tasik primitif, mistis. Akeh wong sing percaya dukun, klenik, macam-macam. Secara historis, secara sejarah, kula zaman urip no zaman modern, kita dituntut untuk kadang-kadang katut materialistik, apa-apa ukurane materi. Mergo modern. Tapi secara teologi, secara akidah, kula zaman wis kadung dadi wong Islam, sehingga kula sampeyan dituntut untuk islami, apa wae kudu sesuai syariat, mun ngantos nyimpang saking akidah. Jadi ana pilihan telu, tradisi, modernisasi, islami. Ibu-ibu milih sing pundi? Gombal. Tradisi dieloki, modernisasi dadi hobi, islami dilakoni. Adat ya rikat, ajaran Muhammad ya semangat, budaya barat ya giat. Kalau sampean iki modele ngoten. Lek ndek wong lara ku ya mara dokter, ya sowan kiai, ya marani dukun bancik. Contoh paling cetha ya lek ana ngantenan, lek ngitung dina nganggo hitungan adat Jawa, pakaiane pakaian adat Jawa, mangke ngundang kiai kon ngaji kon donga ngangge cara Islam, tapi hiburane balane niken Aprilia, Anjar ngono. Urung bares mbok apal-apalno. Mergo kula sampean ki apa-apa dieloki, ana tradisi, ana modernisasi, ana islami. Kabeh dieloki, mulane saiki biaya hidup semakin mahal. Nggih Bu nggih? Nggih, wong sing tukang ngentekno dhuwit ya wong wedok. Contoh paling jelas, paling gampang dipaham niku pakaiane ibu-ibu. Coba to, lek wayah tradisi ya iso, modernisasi ya iso, islami ya iso. Wong wedok jan pinter. Maka nek wayah tradisi duwe manten ngono kae, iso nganggo pakaian adat Jawa. Pantes ketok gandes luwes lemes nganggo pakaian adat Jawa, jentat jentit. Nek pakaian adat Jawa ngono kae. Gandes luwes lemes nganggo sandal jinjit. Nggih to? Karo jentat jentit nae. Denggole diciutno, bokonge diganjeli. Sepon napa ngono kae. Iku nek tradisi, engko mari ngono terus dijak rekreasi. Kira-kira pakaiane pancet napa ganti? Ganti. Nek rekreasi modern, funky, trendy. Model bupati Sekwilda you can see. Bupati buka paha tinggi-tinggi, roket cowokak mehpet selakangan. Gitu. You can see, kamu dapat melihat. Terus Sekwilda menampakkan sekitar wilayah dada. Sobi nek tempat rekreasi ngoten niku. Mari ngono terus ana pengajian, ibu-ibu ya rawuh, pakaiane pripun sami napa ganti meleh? Ganti nek pengajian yo ngene iki brukut-brukut ngeten. Wis kaya swarga kabeh modele. Muga-muga njaba jerone nggih. Gombal. Pret-pret. Ini ana kene brukut-brukut. Nomah ki nyo. Mbloder kok. Mbloder ning nganggo sing apik ngono. Daster kawedhi. Sing dienggo suwelek daster 10 tahun iki lho sik dienggo. Nek nomah. Masya orang ngenyak aku tau roh sampean yo ngono. Barokah niku lahir batin, kuantitatif, kualitatif. Kula aturke, ana barokah sing bersifat materi, ana barokah sing bersifat batin, spiritual. Barokah materi niku keberhasilan, kesuksesan. Wong nek uripe barokah, biasane berhasil, biasane sukses. Barokah spiritual niku barokah batin, biasane uripe tentrem, tambah keparek ten Gusti Allah. Ibu bapak, barokah material dalam bentuk kehormatan, keberhasilan. Barokah spiritual niku bentuke kemuliaan, kehormatan. Dalam hidup wong sing uripe barokah niku punya kehormatan, punya keberhasilan. Sukses, terhormat. Niku barokah. Tiyang niku lak wonten sekawan, ana wong sing punya kehormatan tapi tidak punya keberhasilan. Ana sing punya
kehormatan, punya keberhasilan. Iki sing paling apik. Ana sing punya keberhasilan, tidak punya kehormatan. Ana sing tidak punya kehormatan, tidak punya keberhasilan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 1 punya kehormatan, punya keberhasilan. Niki wong sing uripe barokah, carane terhormat, berhasil, sukses. Cara bocah sekolah ngono nggih, sregep, aktif, gak tau lowok, gak tau bolos, ujian yo moh nyontek, murni, jujur, lulus, nilaine apik. Caranya terhormat, berhasil. Cara wong dagang, jujur, dinamis, profesional, mau ngurangi timbangan, mau ngendet meteran, mau nganakno duit, tapi badine kathah, cepet soge, jujur, carane terhormat, hasilnya sae. Cara jadi pegawai, aktif, gak tahu bolos, gak tahu KKN, tapi cepet munggah pangkat. Carane terhormat, berhasil. Niki sing paling apik. Nomor kalih, punya kehormatan tapi tidak punya keberhasilan. Sekolah ya jujur, aktif, ora tau bolos, ujian ya mau nyontek tapi ora munggah, ora lulus. Dagang ya jujur, mau mbujuki wong, mau nganakno duit, mau ngentit meteran, mau ngurangi timbangan, tapi ra iso sugih. Nek diutangi wong rawani nagih. Ora iso balik modal, modale malah modal madil. Terhormat tapi ora berhasil. Jadi pegawai ya jujur mau KKN tapi ra mundak-mundak pangkate pancet ae. Sing nomor 3, punya keberhasilan tapi tidak punya kehormatan. Berhasil ujian lulus tapi nyontek. Jadi pegawai cepet mundak pangkate tapi KKN, main suap, main sogo. Dagang cepet sugih, batine akeh tapi nganakno duit, mbujuki wong. Sing nomor 4 paling soro, wis ora berhasil, ora terhormat. Ora terhormat, ora berhasil. Sekolah ujian direwangi nyontek, ra karo-karuan, isek pancet ora lulus. Dagang direwangi mbujuki wong, nganakno duit ora bati-bati. Pegawai direwangi KKN, pangkate ra mundak-mundak. Niki sing paling soro. Lah, Ibu Bapak ingkang dipun mulyakaken, supaya uripe barokah niku minimal modale wonten 3. Nomor 1 iman, nomor 2 kedah siap melakukan perubahan, sing nomor 3 kedah purun berkorban. Modale niki tanpa 3 niki mpun arep-arep uripe kula jenengan barokah. Nomor 1 iman kudu sing mantep. Sumbere iman la ilaha illallah. Monggo sareng. La niku sumbere iman. La ilaha illallah niku huruf Arab nek dihitung jumlahe 12. Lam, alif, hamzah, lam, ha, hamzah, lam, alif, alif, lam, ha. 12. Muhammadur Rasulullah mangke jumlah hurufnya nggih 12. Mim, ha, mim, dal, ro, sin, wawu, lam, alif, lam, ha. 12. Dari 12 ini ada 2 imam besar yang berbicara tentang growth of human creation. Napa Bu? Yes, pokoknya ngono kuwi lah. Growth of human creation. Ini ada 2 imam besar. Yang satu Imam Ghazali, perso. Yang 2 Imam Sokrates. Iki Imam Anyaran. Neng Imam Sokrates. Sing sekolah-sekolah ya roh, nek sampean ora tau mangan sekolahan ya ora roh. Bahwa dalam diri manusia dalam membentuk as-shalatun nuraniyah, ya ora ceton neh. Manusia ini terdiri dari 12 unsur, yang 6 introvik, 6 ekstrovik. Ora ceton neh. Angel musa wong cepu piye ya. Wis ngene gampangane, sing 6 kuwi unsur njaba, sing 6 unsur jero, sing 6 unsur luar, sing 6 unsur batin. 6 tambah 6 jumlahe 12 pas selosin. Itu dilambangkan dengan jumlah
lubang yang ada tubuh manusia jumlahe 12. Bolongan awake menungso, bolongan dohir niku jumlahe lak 12. Songo ngono to, Pak. Songoe kaset deknane. Wis sing telu rong tak dudohno kok sampean. Saiki tak dudohno sing telu. 12 kabeh bolongane menungso. Mripat loro, irung loro, papat, kuping loro, 6, cangkem 1, 7. Kurang pira? Kurang 5. Ayo digoleki. Loro nang ngisor kuwi. Ngarep nguri. 9 to. Jak kurang 3, 1 udel. Iki bolong iki, senajan wonge bodong iki lho tetep bolong. 10 kurang 2, ngapunten susu kiwa tengen. Kuwi ra bolong, Pak, ora kena mbok ketut kok. Kok cekekekan kulino diketut paling. 12 jumlahe, pun. 6 unsur batin, 6 unsur lahir, jumlahe 12. Pun baleni melih. Mengaji iki nggih mung bolan baleni nek ora dibaleni lali. 12 angkane 1 karo 2. Lah ngoten to? Niki winginane pun kula terangi to ten kene mriku. Ketapang. Dereng. Saman ra melok paling. Wis to urung ya aku lali kok. Dereng. 1 karo 2. 12 yo angkane 1 karo 2. Wong urip yang gelem patokan cekelan 1 karo 2 mesti slamet mulya donya akhirate. 1 Allah, 2 Rasulullah. Wong la ilaha illallah Muhammadur mayyuti'illaha wa rasulahu faqad faza fauzan azima. Sapa wonge gelem ngabekti taat 1 Allah, 2 Rasulullah, bejo kelawan bejo kang agung, bejo donya akhirate. 12 1 2. Wis to pokoke wong urip angger gelem cekelan 1 2 mesti slamete, ra ngarah kathik ora. Mesti apike angger gelem cekelan 1 2. Nah wong Indonesia iki lho, bangun negara iki pedomane ya 1 2. Bangunlah jiwanya 1 to, bangunlah badannya 2 untuk Indonesia Raya. Tu 2 1 2. Angger sak gelem cekelan 1 2 apik. Kula ngaji wis meh rata Indonesia. Niku tukang son sak Indonesia iki lek ana kerusakan, ora usah semayan nek ngecek kaya padha nganggo 12. Cek 1 2. Cek 1 2. Aku rong tau krungu ana tukang son legrek kok cek 8 9. Cek 12 13. Gak ono. Kuwi mesti cek 1 2. 1 2. Mesti ngono. Wis 1 2 1 2. Pokoke angger gelem gondelan 1 2 slamet ngantek ngapunten 12 1 2 niku pakeme jagat. Setahun pinten wulan? 12 suwengi 12 wulan, sedina 12 suwengi 12 wulan. 12 jam, sedina 12 jam. Wong 12 iki patokan tenan patokan. Bapak-bapak enggak ada jam gandul pandome pinten? Kok setunggal? 12. Ibu-ibu enggak ada jam templek niku pandome pira? Sing nemplekno tembok mbok grayangi bareng. 12. 12 pokoke. Kemula Kanjeng Nabi lahir tanggal 12, Kanjeng Nabi sedo tanggal 12, hijrah mlebu Madinah nggih tanggal 12. 12 sih luar biasa. Ngantek wong ngrumat wong mati niku dongane yo 1 2 1 2. Ngeremno, ngedusi, ngiringno 1 bismillah, 2 wa ala millati Rasulillah. 1 2 1 2 1 2. Masyaallah 1 2 nek dijumlahno 1 tambah 2 pinten? 3 niku sangune wong urip sampai digawa mati. 1 Islam, 2 iman, 3 ihsan. Mulane wong nek wis mati dibuntel kain kafan, ditaleni 3, no tengah, no ngisor, no dhuwur. Taline diarani tali wangsul. Apa maknane? Nek wis mati, tali wangsul 3, wangsul ngersane Allah, sangune 3. 1 Islam, 2 iman, 3 ihsan. Ngoten niku. Yang Jawa luar biasa. Filosofine lek nuturi luar biasa. Mantun ngoten diwadahi pendoso maknane sing pendonga marang sing kuwasa. Budal nang kuburan dipayungi. Kuwi ora dipayungi ya ora apa-apa. Mok ngelingno sing urip.
Wong nek sik urip anggake kaya apa? Saiki wis mati payungan bloko wis ora iso. Mburi dipiur-piuri beras karo dhuwit. Beras nek pengen iso miber atine kudu sing waras. Dhuwit receh 50 selawe 100 paling akeh 500 kuwi maknane ya digeret ya diceh-ceh. Nek ndek rezeki aja digembol dhewe, fakir miskin yatim piatu kae lho, bagiono. Ngono, mulane ora dhuwit atusan ewu sing diajar-ajar. Engko mayite ndak jengkelangan. Ora tok nggon, sing mikul ketok dhuwit atusan ewu kaya dijeretno mayite. Keenakan wong-wong ra melok mikul royokan dhuwit. Aku dipeloro kon mikul, kari umet no. Ngono kuwi ana maknane kabeh lek tiyang sian. Tekan kuburan dilebokno. Nglebokno kuwi ana aturane, Bu. Nglebokno niku ya prengkosan. Mergo wong wedok ora melok nglebokno, dadi ra roh. Roh-roh wis nang jero ngono kuwi. Karek ziarah. Mbah kotok kono ae. Nglebokno mayit niku lho. Niku terus nang jero dikai bantal, bantale sangka lemak diarani gelu. Nek wis tugel nek wis mati kabeh amale tugel, kejaba telu ilmu sing manfaat, telu anak soleh sing sregep ndongakno. Mula diarani gelu. Ngono ku cah nom-nom saiki do ndelodok. Wong urip kongkon tegelan patok ben ora uya gayik, papatok napa? Pangeran sing hak disembah ditaati Allah niku huruf Arab tulisane papat. Jumlahe hamzah lam ha Allah patok papatok. Sing kita hormat siang niki Kanjeng Nabi Muhammad niku tulisane Arab ya papat, mem ha mem dal, papat. Mulane wong sing paling bener niku nggih Ahlussunnah wal Jamaah, pedomane patok, papat tok, siji Quran, loro hadis, telu ijma, papat kias. Ana sing ora arep ijma kias, ana sing ora arep hadis malan ingkaru sunnah. Qur'ane pedomane Quran terjemah. Ngono ku sampean aja nganti katut, aja nganti gigrik karo model ngono kuwi. Tetep teruske jamaah tahlile teruske, yasinan teruske, manakiban teruske, istighosah diteruske. Nggih Bu nggih? Wis aja gampang dirayu karo rayuan terminal ngono kuwi. Ngrasa gadeg nek sing model anyar-anyar ngono kuwi. Roe agama lene sak pira. Engko saiki tahlilan diarani haram, diarani syirik ngono aku jemberen. Ngene kula nek ngaji ten daerah Cepu tak bolan baleni. Ya perkara Cepu kan wis kelebon sing model rang genah-genah ngono kuwi to. Nggih to? Mulane ngono ku sampean hati-hati. Hati-hati. Pun. Mulane kula sampean sedina suwengi janji ning Allah niku ping 5 nganggo patok. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Sak temene siji salatku wa nusuki, loro kabeh ibadahku, wa mahyaya telu uripku, wa mamati papat matiku. Patok iki lillahi rabbil. Nah, mulane delok nek nduduk kuburan, nguruki kuburan, ngencepno patok nganggo alate ora irus, ora entong, ora sotil, tapi alate pacul, kuwi tegese papat gek mengkae aja sampai ucul. Cekeli sing tenanan, pacul, papat aja nganti ucul. Wong Jawa, nek ucul kena apa? Bahaya. Danganane pacul kuwi jenenge duran. Engko mundak dipaido karo pangeran. Wong Jawa biyen Masya Allah, luar biasa. Nah, wis la ilaha illallah kuwi 12, Muhammadur Rasulullah kuwi ya 12. Nek dijumlahno pinten? 24 ya angkane loro karo papat, berarti 6. 24 dibagi 6 kuwi oleh papat. Berarti 24 ku 6 ping papat. 6 ping papat kuwi angka 6 jejer papat 6 6 6 6. Kuwi nek diwaca unine 6626 niku jumlah ayate Al-Qur'an. Al-Qur'an iki jumlah ayate 6620. Subhanallah. Luar biasa. Tatanane Gusti Allah nih. Lah wong kitabe Allah, kitab samawi iki ana sing ngriwayatke jumlahe 120. Siji loro nol rolas maneh. Nek dirangkum karek papat Zabur, Taurat, Injil, Al-Qur'an. Papat nek. Papat nek dirangkum kumpule ten Qur'an, Qur'an dirangkum kumpule ten suratul Fatihah. Fatihah niku ayate 7 diarani sab'ul masani, 7 ayat sing kembar pujian. Mula Fatihah iku bisa dadi pituwah, pitungkas, pitutur, pituduh, pitulungan. Kena dike apa-apa? Al-Fatihatu lima quri'at lah. Fatihah niku kena ke tujuan apa ae? Anak dedel
ben cerdas wacane Fatihah. Ndek penyakit ben waras wacane Fatihah. Pari dipangan wereng wacane Fatihah. Dagangan ra payu-payu wacane Fatihah. Wis to, ndek utang urung lunas-lunas wacane Fatihah. Insyaallah cepet lunas. Saestu, cuma ana aturane. Nek wong wedok niku manten dinten Jumat mantun salat asar diwaca ping 70 niat njaluk nyaur utang gak sampai 7 Jumat insyaallah lunas. Pokoke sing ikhlas macae. Mari apa dina Jumat mari salat asar. Nek wong lanang bar Jumatan ni wiridan biasa niku posisine aja berubah saka lungguh tawarruk, pancet mari maca wiridan salat Jumat terus maca Fatihah ping 70. Niat sing mantep mangke ana ae dalane. Mbok dhuwit sing nang jaba metu kena ge nyaur. Ngoten, ora sampe 7 Jumat lunas. Sok Jumat Pak, nek wong ra medun-medun ke masjid ya kuwi wonge. Berarti utange akeh wong kuwi. Tapi ngono ku yang jarno engko nang mbok liling, utange akeh ya Pak ra medun-medun. Kuwi ngamalno ijazah kuwi ben. Fatihah kuwi nek dirangkum kumpule ten gene Bismillahirrahmanirrahim. Loh, iki nek diitung neh Bismillahirrahmanirrahim huruf Arab jumlahe 19. Ba, sin, mem, alif, lam, ha, alif, lam, ro, ha, mem, nun, alif, lam, ro, ha, ya, mem. 19. 19 ki istimewa terdiri dari angka 1 dan 9. 1 itu bilangan asli terkecil, 9 itu bilangan asli terbesar. 19 itu bilangan prima, bilangan yang tidak bisa dibagi kecuali dengan bilangan itu sendiri. Kowe ora ngerti ya wis pokoke rungokno ae. Lah nek Bismillahirrahmanirrahim jumlah hurufe 19. Bismillah iku nek cara wong Jawa diarani donga penatasan. Apa wae janji diwacana bismillah, tatas. Ora ana sing ora tatas. Beres-beres. Endi anak wedok perawan kok ora payu-payu wiridno bismillah, engko tatas anam. Ana sing nakono tenan kuwi. Mumpung petuk ijazah bismillah donga paling mandi. Wong biyen ngarani penatasan. Watuk pilek adem panas ngelu untu cekot-cekot. Wacakno sing mantep Bismillahirrahmanirrahim. Mau dihitung hurufe 19 berarti wong beni puyer cap 19. Mari engko. Lah nek rong mari pisan kas kurang Bismillahirrahmanirrahim 19 ping pindho 38 to ganti puder 38. Urung mari kurang pisan kas Bismillahirrahmanirrahim 19 kali 3 57 maju pisan kas wong maju kok ping 4 berarti Bismillahirrahmanirrahim 19 ping 4 76 oh jarum 76 Pak. Ora ana sponsore kok tak unekno. Nek kanggo tolak aku dijajahi wong nek kanggo tolak kuwi macane diwalik. Tolak maling, tolak santet, tolak penyakit. Ku Bismillahirrahmanirrahim digawe wiridan. Kula dijajahi guru kula, tapi macane diwalik. Mestine Bismillahirrahmanirrahim diwalik Himrohnirmanrohidlah milbis. Sapa sing iso maju 100.000. Jadi gewiritan Bismillahirrahmanirrahim diwalik Himrohnirmanrohidlah milbis Himrohnirmanrohidlah milbis Himrohnirmanrohidlah milbis Himrohnirmanrohidlah milbis. Kowe ora iso kowe. Latihan sik ngono kowe. Ya Allah, niku ijazah ya ora kena kathek di otak-atik piye-piye wong pancen ijazah ngaten niku. Allahumma sholli ala Muhammad. 6 unsur lahir. Apa itu? Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. 1. Tsumma ja'alnahu nutfah. 2. Tsumma ja'alna an-nutfata 'alaqah. 3. Tsumma khalaqnal 'alaqata mudghah. Fakhalaqnal mudghata 'idhaman. 5. Fakasawnal 'idhama lahma. 6. Gampangane unsur lahir. Raga. Niki 6 sing jaba raga. Jasad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Maulid Nabi uga sing akeh maca selawat. Jasad. Ibu. Niki unsur lahir 6 jasad. Nun sewu. Kula niki tak syukuri. Kalau Gusti Allah digawe wajah model ngene iki tak syukuri. Pancen orang ganteng tak apani orang ganteng. Tapi nek bojoku yang ngelem. Saman ki pesek to, Bah, tapi kok sedep.
Tapi bojoku. Orang ganteng tak akoni, tapi tak syukuri. Mergo apa? Coba kalau kita mau berpikir jernih, coba ada apa di balik wajah kita? Tengkorak. Ki jero isine tengkorak. Umpama gak disumpeli daging, ora dibungkus kulit, mengerikan. Nggih napa mboten? Mulane sing ayu-ayu kuwi monggo sampean bangga dengan kecantikan sampean, monggo. Silahkan bangga dengan kecantikan Anda. Karena memang cantik kan juga pertimbangan dalam nikah. Li jamaliha. Silahkan bangga dengan kecantikan Anda. Tapi sadari bahwa cantik itu hanya bungkus. Boleh kamu bangga dengan kecantikanmu. Silahkan kalian membanggakan kulismu yang halus, mulus, tubuhmu yang keboy, semlohai, yang imut, yang yahut. Silahkan tubuhmu yang bahenol, menol, semok, belenok seperti itu, banggakan. Tapi sadari bahwa di dalam tubuhmu itu ada darah, di dalam tubuhmu itu ada nanah. Andaikan itu terbuka, kelihatan, kita melihatnya tidak akan mentala kita untuk. Iya pokoknya ra mentolo wis ra mentolo. Saking aneh ketutupan. Lane rasa engkek-engkek. Itu kan hanya bungkus. Apa artinya? Bungkus yang bagus kalau isinya jelek. Ayo luweng ada elek-elek ya wis penting isine apik. Zaman milih ndi? Isine adae welek, tas kresek wis wamoh lencu kabeh, isine bek duwe. Kalau adae apik koper ambune wis ora karuan, koper meling-meling tapi isine gethuk mambu. Milih ndi sampean? Mulane wong lanang rungokno, jangan mudah terpikat dengan bodi seorang perempuan. Jangan mudah terpikat dengan kecantikan seorang perempuan. Pak. Saman wiro ben ora gampang kesengsem karo wong wedok. Nek ro wong wedok ayu ki atine sampean kudu ngomong, "Halah, padha wae." Di balik bodi yang luar biasa, yang terbungkus kain sutra, paling ya padha wae. Sing ngomong beda berarti kulino kowe. Sadari bahwa di balik tubuhnya yang imut terdapat kelek yang kecut. Di balik bodinya yang molek terdapat berkintal-kintal telek. Di balik bibirnya yang sensual terdapat sekilo gudal. Wis ngono ae ben ora gampang kepikat. Apa artine to? Wong wedok rupane ayu tapi atine elek, ngono kuwi sing tukang ngentekno isine dompet. Apa maneh wis rupane elek, atine elek pisan. Istaqabbalallahu minna wa minkum. Nek cara aku, sing penting atine apik senajan rupane ayu. Hah? Kleru ya aku ngomong. Lah nggih, sing penting atine apik senajan rupane ayu. Nanti bang rupane elek atine elek ki apa? Ijolno pedet ae ngono kuwi. Itu yang unsur luar. Sekali lagi, hanya unsur luar yang baru akan indah kalau batinnya indah. Itu hanya bungkus yang baru akan baik, bagus kalau dalamnya baik, dalamnya bagus. Ternyata yang menentukan itu unsur batin yang disebut dhamir. Dhamir itu moral, moral itu karakter, karakter itu kelakuan. Itu yang menentukan. Mulane Bapak Ibu, wong iku nek batine apik, subhanallah, omong sak omong apik, obah sak obah apik, sak polah tingkahe apik. Batin niku nek apik, eneng kotak amal mesti diseni dhuwit sing gedhe. Pilihno dhuwit sing barep. Tapi nek batine elek, eneng kotak amal ya dipilihno dhuwit sing ruju dhewe. Wong iku nek batine apik, sak obahe tangan iki lho manfaati. Tangan obah nulung wong, tangan obah dada apik karo wong, tangan obah salaman. Iku nek batine apik. Tapi nek batine elek, tangan obah dompet ilang. Tangan obah jemuran ilang, tangan obah bokong semok ditabohi. Tangan wis kadung elek. Sing nentokno niku batin. Makane kula sering matur, wong iku sing diomongno padha, tapi kekuatane beda. Omongane padha tapi kekuatane beda. Rasane nang ati niku mboten padha. Wong ngomong iku nek ikhlas, dirungokno kuping iku ya genah, ning ati ya tentrem. Genah.
Senajan kasar omongane. Tapi wong ngomong nek mboten ikhlas, penuh kepentingan, ngono ku no kuping yo keri, no ati yo celekit-celekit. Mulane omongan kuwi sampean rungono genah to ora? Nek genah berarti aku ikhlas, nek ra genah berarti aku ra ikhlas. Ngono ae wong ngiteni ngono. Utawa nek gak ngono kupinge sampean sing legrek. Sing dimasak padha, iku rasane iso beda kok. Ana brambang, ana lombok, ana uyah, ana brambang, ana lombok, ana tomat, ana uyah, ana terasi, padha. Tapi sing ngulek beda. Iki dadine sambel iki lho. Beda rasane. Sing siji nguleke ikhlas, sing siji nguleke karo gremeng. Ternyata gremeng itu sangat kuat pengaruhnya terhadap sebuah produk. Ibu, jenengan goreng sak goreng, angger atine ikhlas karo nyanyi, karo selawatan, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Lho, gosong. Male sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing digoreng apa? Trimo tahu tempe, tapi mergo atine ikhlas karo selawatan. Tokno bojo sampeyan dilem, enake Bu masakanmu. Tokno anak telap-telep lek mangan, Bu kurangen Bu. Tokno maratuwa dilem sampeyan, pintere mantuku. Zaman masak daging bumbune spesial, tapi lek mau masak karo nyaprut cangkem irung bathuk ngelumpuk dadi siji. Meskipun bumbune spesial daging, ayo tokno bojo jare ora nafsu, tokno anak jare ora lesu, tokno mertua ora diambu. Iku ternyata ora mergo masakanmu, tapi mergo atimu nalika masak. Kula niku sering buktekno ngoten niku. Bojoku dhewe takon gekno wedang kopi, kan senenganku kopi. Ini pas iki tiga iki bener. Sampai tak ombe sungkan kono wis bar ngombe kok. Ngene iki le roh marai. Mesti dirasani karo pimpinane majelis taklim istighosah. Bar dikeki kopi sik diombe neh. Trongoan tenan kiai kuwi kok ngono. Mulane aku sungkan ape ngombe iki sak jarno ae. Ngono jero wis eneng. Bojo kula niku lho, takon gekno kopi niku nek atine ikhlas, semangat karo guyang guyu. Bertakai duit. Terus aku kena kopi baudal nih ambek jentik nih ngono. Lagi tepait. Biasane ya ngono kok. Ya Allah, enak rasane. Wis tau enak tenan. Padahal kopine kopi jitu. Kopine siji jagunge 7. Enak. Mergo gawene karo mesem. Tapi kon gekno kopi kathek mecucu ngono. Dhewe pas ndelok TV, ngono kon ndek aku gekno kopi. Gek mang-mangane ngono pawon ra gelem ndelok gekno. Saiki wis ngene kathek gek mang-mang ra gelem ngomong. Tapi ya budal. Ngono ku iso ya Allah cemplang kabeh rasane. Le, aja rame-rame. Kumpul bojo ya ngono. Nek lewego, penuh senyum, penuh canda tawa, sambil bergurau, cekikian, ngono kuwi. Ati lega, ngono ku rasane dahsyat, men. Tapi nek karo nyaprut ngono ku jajal. Sepo kabeh. Orang ngerti, cah cilik mosok ngerti ngono ku. Maka hadirkan cinta dalam rumah tangga, hadirkan cinta dalam pekerjaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Saman kerja apapun, memang inna sa'yakum lasyatta. Sesungguhnya profesimu itu macam-macam, jenenge menungso iku profesine macam-macam. Kalau ingin merasakan kenikmatan kerja, kenikmatan hidup, cintai pekerjaanmu itu. Kerja itu jangan hanya mikir hak dan kewajiban. Cintai pekerjaan itu. Lah nek panjenengan kerja sing dipikir mau hak kewajiban. Aku wajib kerja, hakku oleh bayaran. Aku wajib kerja, hakku oleh gaji. Maaf, apa bedanya kita dengan pelacur? Pelacur sing dipikirkan mau sing penting aku kerja, mbok bayari, beres. Aku bar kerja, awakmu bayar, wis, let's go. Pokoknya I love you, berarti lapi tinggal melayu.
Kalau kerja yang dipikir cuma hak kewajiban tanpa ada rasa cinta, tanpa ada rasa sayang, apa bedanya kita dengan mereka? Cintai itu pekerjaan. Dalam rumah tangga begitu, Ibu. Hadirkan cinta dalam rumah tangga. Bapak sampean kerja neng kantor, neng pasar, kuwi atine sampean kudu ngomong, aku kerja iso tenang. Iki mergo anakku neng omah diramut bojo, omahku neng omah dijaga bojo, pakaianku diumbahno bojo. Umpama kok anakku ora diramut wong wedok, ngerentep melok nyambut gawe aku, ora ngira iso tenang aku. Nggih napa mboten? Ibu juga begitu. Bu, hadirkan cinta dalam rumah tangga. Bapaknya nyambut gawe ra karuan, polahe nyungsang jempale ngantek gegere bengkong. Wong anyar-anyaran dadi nganten yo resik gegere saiki semeling-meling. Kuwi mbelani aku. Omah tak ramute, pakaiane bojo tak umbahe, anak-anake tak ramute sing apik. Ngono, aja kok pethuk. Saben Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawab azan ini disesuaikan karo sing azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ngene iki model adzan cepu ki. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jawab itu Bu, adzan lerane kon jawabi, utawa ngrasani kiyaine. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadin Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ra salah to sabene aku nek nirokno adzane cepu ngono kuwi to. Sekali lagi, hidup ini tergantung suasana hati. Wong iku nek atine resik, atine tenang, turu iso tanek, mangan sak tangan iso mangan iso nikmat. Tak baleni, wong iku nek atine resik, atine waras, turu iso tanek, mangan iso nikmat. Wong melarat, tiyang boten gadah, turu timo ning gone lemah, ora tehelan. Gronjalan, bantalan tangan, iso ngorok angler. Kadang-kadang sing turu nanggone spring bed mentul nanggone hotel, ra iso turu tanek. Gak percaya takokno Angelina Sondakh. Iso tanek to ora dhek saiki turune. Ayo. Mangan yo ngono. Nek ati tenang, Masya Allah. Trimo lawuh pindang karo kerupuk tayamum. Gorengan wedi iki lho. Kowe enake ra karuan. Ora iso wudu ra lengo kok. Kuwi kaya termasuk darurat to. Tayamum kok. Iku enake ra karuan mergo atine tenang. Lho tapi
Tiang niku nek atine susah mbok nang restoran mewah ora iso nikmati. Sama nek ora percaya, takokno wong sing lara-lara, bisakah dia menikmati enake numpak mobil ambulan? Enak wong waras numpak gledekan. Enak wong waras numpak kol tepak kuwi lho. Mungkin aku yang ngetono kol tepak kok kono. Nguwadeg kabeh ora roh nek aku sing ape ngaji. Asline aku yo diwasi nang jero montor, jarno. Supirku tak kandhani kuwi paling ape ngaji rono. Nggih paling aku leren salat nang gone masjid, ono tower sik. Ngono kuwi ora karuane tak delok nuwik mate mbah karo ngetuti es mbah apa ge mung. Liku nikmate ra karuan dipayungi kalih para malaikat. Nah, wong lara tumpakno mobil Mercy. Hidup ini tergantung suasana hati. Makanya nek urusan mangan sing penting ati. Ngomong-ngomong soal mangan, nek wong ra duwe sing dipikir sesuk mangan nopo, gitu. Nek wong sedengan sesuk mangan sak pira. Wong sugih-sugih kuwi sing dipikir sesuk mangan sapa. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, wes. Manusia itu human socially. Ya ora ceton neh. Makhluk sosial. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Manusia itu butuh pihak lain. Artinya tidak bisa hidup sendiri tanpa bantuan pihak lain. Leres napa mboten? Butuh berinteraksi. Mula Kanjeng Nabi dawuh, ad-dinu al-muamalah. Agama itu berinteraksi. Kita tidak bisa hidup tanpa orang lain. Mulane ana sing sugih, ana sing melarat, ana sing pejabat, ana sing rakyat, semuanya saling membutuhkan. Kalau sering damel contoh, kayak ngeten iki di antara kita saling membutuhkan. Anda butuh saya pun butuh Anda. Kalau saya suruh ceramah sendiri di sini, ndak berani saya. Wis diketrek karo polisi aku. Kula butuh jenengan, mulane lek ana sing muleh rapopo, tapi ya siji loro ana sing keri nggih mbaturi aku. Ben ora kaya wong bento aku. Kita saling membutuhkan. Wong ki macem-macem kok, ana sing apik, ana sing elek, nggih napa nggih? Lah wong ngaji sakmene kae lho beda-beda. Ana sing ket mau metenteng ngawasi aku tapi ora dunung, Dek. Apa sing diomongno Pak Anwar wis ora ngerti, Dek. Ana sing nomburi kono santai kaya ora ngurusi, tapi senajan ngono ya belas ora mudeng. Ana sing apik, ana sing elek. Lah wong kok apik kabeh tambah ruwet sama tak dari. Wong kok apik kabeh tambah ruwet, tambah susah. Mulane eneng wong elek iki sampean syukuri. Misale ya, wong cepu iki lho saiki apik kabeh. Wong sak cepu kok apik kabeh ora ana sing elek. Jam sakmene iki ngaji no kene kabeh. Kene wong lara nemen ni sumpek sing lara. Golek dokter ora ngolehno. Lha doktere ngaji yo. Makane ana sing elek, ana sing apik wis lumrah. Wong kula nate khutbah ten kene daerah Etanan. Sampai budal khutbah lali orang ngopi, tekan gone ngewelu. Mumpung urung mancing, ayo supirku tak jak. Ayo golek kopi sik. Melaku 2 kilo golek bakul kopi le ra ngolehno. Perkara wonge apik kabeh. Isu-isu wis do budal salat Id. Jere supirku, "Mas, kan misananku dhewe. Mas, tiyang niku nek sae sedayane tambah nyusahno wong." Aku yo ngono, utekem kaya tok kono aku yo ngono. Lebih ya wong sirah ngelu ra iso waras. Perkara wonge apik kabeh. Lho iki umpama ana sing elek wis ora ngurusi budal salat Id nang terus tetep buka warung ngono kan ya aku sik iso ngopi ndasku ora ngelu nemen. Nek wong elek iki kadang-kadang ya ana kanggone. Lah saiki nek wong apik kabeh, polisi ora payu lho. Sapa sing ngabe ditangani? Wonge apik kabeh. Mulane ana sing apik, ana sing elek. Nah, karena manusia itu berkehidupan sosial, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken, maka ibadah niku ana ibadah ritual. Ibadah ritual niku sing hubungane kalih Gusti
ana ibadah sosial sing hubungane kalih sesami gesang. Ngoten. Dosa yang ngono, ana dosa ritual, dosa kalih Gusti, ana dosa sosial, dosa kalih sesami gesang. Ngoten lho. Ngantek iman niku cabange kathah. Swidak punjul, 70 punjul. A'laha la ilaha illallah. Iman yang tertinggi adalah monggo sareng. La iku cabange iman sing paling dhuwur. Wa ausatuha ikramud dhaif. Tengah-tengah iman niku mulyakno tamu. Sampean paribasane urung iso haji perkara duwite urung cukup, ora usah sedih, pengen oleh ganjaran sing imbang, saged lek duwe tamu dimulyake. Apa duwene kono? Eneng ponari swet ya ombeni ponari swet. Eneng larutan ya sugoi larutan, eneng kopi sugoi kopi. Dimulyakno. Mangke tamune pamit wangsul sampean tutke teko lawang, antar sampai ke halaman. Maka halaman rumahmu yang kau injak untuk mengantar dan menghormat tamu itu besok akan diangkat oleh Allah menjadi taman surga. Amin Allahumma. Ngono lek tamune mulai niku sampean hormat terus kok, Bu kula badhe nyuwun pamit. Nggih monggo nang wangsul. Monggo nang wangsul. Ya monggo niku sampean turno minimal sampai pintu. Langkung sae sampean antar sampai ke halaman rumah. Langkung sae melih sampean terno tekan omahe pisan. Dadi engko terteran. Wa adnaha imatatul adza anit thariq. Iman yang paling rendah menyingkirkan duri dari jalan, nyingkirno ri tekan dalan. Jenengan kondur salat jamaah mulai neng dalan ana ri utawa ana paku ana beling kok sampean jarno, itu pahala jamaah jenengan masih diragukan oleh Allah. Cara ditotal ganjarane sampean jamaah mang karo ngenjarno ana beling paku neng tengah dalan, mbah endi sing susuk. Dikongkon nyingkirno apa? Iki engko nek enek wong liwat gak ro kenek sikile. Loro wonge. Coba betapa Allah sangat menghargai manusia. Singkirno iku juri, singkirkan itu biar gak nyeripeti wong sing ate mlaku. Allah sangat menghargai manusia. Jangankan kepada manusia, kepada wedhus pun Allah menghargai. Cobi, misale wayah kemarau panjang, wangel gelek banyu. Kemarau panjang, kula butuh salat, butuh wudu. Aku duwe wedhus, pirang-pirang dina ora ngombe, ngelak nemen. Aku ndek banyu iki trimo sak botol. Iki nek tak gawe wudu, wedhusku ora ngombe. Nek tak ombekno wedhusku, aku ora iso wudu, padahal aku salat. Iki kepentinganku karo Gusti Allah. Apa kata agama? Ombekno wedhus. Lah wudune piye? Ganti tayamum. Lho, Gusti Allah iki lho ngalah karo wedhus. Allah sangat menghormati hak perwedusan. Apalagi hak kemanusiaan. Sobi itu. Mestinya wudu itu untuk Allah, untuk kita ke Allah. Menunggu Gusti Allah ngalah. Wes, ombekno wedhus ae, nah urusanmu karo aku, awu rapopo. Ganti tayamum. Sobi. Betapa Allah ngalah, betapa Allah luar biasa. Maka dalam sebuah hadis qudsi, Allah itu seakan-akan menjelmakan bentuk interaksi manusia ketika kita diharapkan dalam kehidupan sosial. Gusti Allah nang tahu dawuh ngene, ya bna Adam, maritu falam ta'udni. Menungso, aku ki lara, kok gak mbok tiliki. Aku ki lara, kok gak mbok sambangi. Jare Ibnu Adam, kaifa a'udzuka ya Allah wa anta rabbul alamin. Gusti, terus pundi to Gusti kok jenengan kok sakit? Sakit napa jenengan? Kenging diabetes napa kenging liver? Lah nek ngamar ten pundi, nek opname ten pundi, ten pavilion napa ten kelas ekonomi? Wong Gusti Allah kok lara. Terus pundi dawuh Allah? Inna abdi fulanan maridho falam ta'udu. Kae lho, kawulaku sing dadi dulurmu, kawulaku sing dadi tanggamu, kae lho lara, kok ora mok tiliki. Ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu. Apakah kamu enggak tahu kalau engkau menjenguk tetanggamu yang sakit, kau akan dapati aku ada di situ.
Kau sama dengan menjenguk aku, menjenguk tetanggamu yang sakit. Coba, Yabna Adam, istad'amtuka falam tut'imni. Hei menungso, aku lesu njaluk mangan kok rambut kei. Jarene menungso, dos pundi to Gusti, pripun to Gusti, jenengan kok lesu, kok nyuwun dahar, jenengan nyuwun napa? Soto, kae napa jokan perapatan kono wae ketua panitia kae. Bakul soto. Nyuwun napa jenengan? Napa sate? Jare Gusti Allah pripun? Kae lho. Kawulaku sing dadi tanggamu, sing dadi batehmu lara, lesu, luwe. Tanggamu ku lho kawulaku lesu, kok ora mbok kei mangan. Apa kowe gak roh lek mbok kei mangan sak upo wae lho. Upo itu rahmatku dan kau akan mendapatkan berbagai macam rahmat sejumlah upo-upomu itu. Tapi Gusti Allah nek dawuh ya ora upo-upomu itu ngono ya ora. Sofi to, Sofi. Gusti Allah le koyok-koyok menjelmakan bentuk dalam manusia. Cobi, kae lho, kawulaku lara tili ana, kowe nek gelem niliki, gelem nuweni, gelem nyambangi, aku ning kono, kowe petuk aku ning kono. Lho ngono kok enek wong gara-gara sepele ngono ku lara serang reken. Yu jere tangga sampean lara yu. Ra gadeg. Enten semodel ngono kuwi. Terusno ya. Masya Allah. Makanya akeh wong diangkat dadi wali kalih Gusti Allah bukan karena ibadah ritualnya, tapi karena sosialnya. Contohnya Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni niku mboten menangi Kanjeng Nabi. Kelompok tabi'in. Ngoten niku Sayyidina Umar niku tahu dipesen Kanjeng Nabi ngene, Umar, dalem Kanjeng Nabi. Awakmu sok lek menangi wong sing jenenge Uwais Al-Qarni, njaluka donga ya, Mar. Mergo Uwais Al-Qarni ku wong hebat. Uwais Al-Qarni ku, Mar, nek kapan donga ning Allah, malaikat do nyingkrih dhewe-dhewe, sungkan karo Gusti Allah. Mergo apa? Dongane Uwais Al-Qarni ora katik lewat lantaran malaikat, langsung ditampani Gusti Allah. Sayyidina Umar niku mikir, berarti Uwais Al-Qarni ku wong hebat, wong top. Sampai malaikate do sungkan. Kanjeng Nabi pesen ngoten. Estu Kanjeng Nabi sedo, mboten menangi Uwais Al-Qarni, mboten menangi Kanjeng Nabi. Ketika Sayyidina Umar jadi khalifah, ketemu enten tiyang namanya Uwais Al-Qarni. Siapa dia? Apakah orang hebat? Bukan. Apakah orang top? Bukan. Blas dudu wong terkenal. Ya ora tau mlebu koran, ya ora tau masuk TV. Nek wong terkenal kan mentret masuk TV to. Wong pidato raine diencroki laler mlebu TV. Uwais Al-Qarni blas ora tau disyuting wartawan, ora tau mlebu TV, ora tau mlebu koran, tapi langsung disyuting kenek sinare Gusti. Siapa dia? Subhanallah, wong Yaman, desa melarat, penggaweane angon wedhus. Apa hebate Uwais Al-Qarni? Subhanallah. Duwe mbok. Nek wong kene ngarani ya mama. Nek wong konku ya mbok ngono ae. Duwe mbok wis sepuh sanget, lumpuh wuta. Cobi, gadah ibu sampun sepuh, lumpuh, wuta. Napa-napa ngladeni, dahar ya ndulang, ngunjuk ya ngombeni. Klambenan nggih nglambeni, siram nggih ngedusi, ngengek nyawiki, ten pundi-pundi gendong, ten pundi-pundi gotong. Ngono kula katik rewel, wis tuwi, lumpuh, wuta, atik rewel nang ngomong ngene kok. Wes. Dalem, Mbok. Mbok kok pengen lunga kaji to wes. Jajal. Umpama sampean iki dadi anake piye? Rasah cerewet. Wis tuwek kakan pola mlaku wis ra iso sing polah-polah. Karek ngenteni sampeanku karek ngenteni. Sing sabar dikuat-kuatno atine, ngono to.
Aja kok njaluk kaji. Misale sampean duwe mbok wis lumpuh, mripate wuta, sepuh napa-napa ngladeni terus, "Nduk, mboke kok pengen roh pasar to, Nduk." Ngono ku sampean nek nyauri piye? Nang budal dhewe kono, nang berangkang dhewe kono. Ape wah apa, enak kono ki ape wah apa. Tambah dieker-eker wong kok. Wis meneng ning omah ana anggere mangan ngombe cukup gak wis. Aku ki repot mbok ora ngurusi kowe tok. Ya ngurusi putu nem bereng. Kurang apa sampean kurang apa? Kowe melok anakmu sing liyane ora ngarah kaya aku ngene iki nek ngrumat. Sopi to. Ngono ku Uwais Al-Qarni lho disambati mboke, "Oh ngoten to, Mbok. Jenengan pengen haji, Mbok. Nggih monggo, Mbok. Kula gendong." Digendong, Bu. Lah omahe to Yaman. Yaman tekan Mekah jarake 900 km. Digendong 900 kilo iku. Ngapunten, mriki Surabaya pinten kilo? Surabaya Jakarta ini nembe 600 kilo cobi. 900 kilometer mboke digendong niku. Unta ya ora duwe kendaraan, melampah kalih gendong mboke, melewati padang pasir, melintasi gurun Sahara. Engko nek sangune entek berhenti di sebuah perkampungan, mboke diselehno. Wes buruh nyambut gawe nang kampung, ya nguli batu mbok apa ngono cara saiki. Engko nek kira-kira cukup kanggo bekal perjalanan 3 dina meneruskan perjalanan mboke digendong maneh. Engko bekal entek mandeg di sebuah perkampungan maneh. Mboke diselehno buruh nyambut gawe kanggo nerusno perjalanan. Ngono terus sampai tekan Mekah. Nemriko tawaf digendong, sa'i digendong, wukuf digendong, balang jumroh digendong. Apa nek anak wis memperlakukan ibu seperti itu wis lunas utange? No. Wala bitalqatin hina waladatka. Ana sahabat persis ngoten niku kejadiane madul Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula niki gadah tiyang sepuh pun lumpuh napa-napa kula sing ngladeni, maem kula sing dulang, ngengek kula sing nyawii, adus kula sing ngedusi, pakaian kula sing lambeni. Napa ngoten niku pun lunas Kanjeng Nabi, jasane ibu kula bayar ngoten niku. Jere Kanjeng Nabi, "Gong, Jong, dibanding ibumu ngeden pisan nalika nglairno kowe. Wala bitalqatin hina waladatka." Dibanding ibumu ngeden ping pisan. Pisan tok urung ana apa-apane. Padahal ibumu nglairno kowe ping pira kowe? Rata-rata ping pinten Bu sampai metu ngono kuwi. Ping pinten? Sak metune nggih. Sak metune. Kadang sampai 22 eman. Lho kok pak-pak to? Iki lho mangkane lek ana anak wani wong tua terutama wong wedok, terutama wong tua wedok. Aja arep-arep ridane Allah pemane swarga. Wong anak memperlakukan wong tua kaya ngono lho, diramut ra karuan. Siram adus ngedusi mangan dulang ngengek nyawii ten pundi-pundi digendong diladeni. Ngono ku dilaporno Kanjeng Nabi dibanding ngedene ping pisan ibuke nalika nglairno urung ana apa-apane. Padahal berapa an untuk mengeluarkan sampean. Lu ngono kok sik ana anak sing wani mentol elek karo wong tuwa. Aja arep-arep mlebu swarga. Dalile al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu-ibu. Ummahat niku beberapa ibu. Halo? Nek ibu satu ki umun ngono ae. Lah nek ummahat beberapa ibu. Berarti wong lanang iki kudu duwe beberapa ibu. Lho nek kepengin oleh surga kudu tahta aqdamil. Rungokno saya tak dunungno kowe. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki beberapa ibu. Kalau ibunya cuma satu, ndak ada surganya itu. Belum surga, harus ummahat kok beberapa ibu kok. Ora kok al jannatu tahta aqdamil ummi kan ora to. Kalau al jannatu tahta aqdamil ummi, surga itu di bawah telapak kaki seorang ibu. Rasulullah kalau dawuh kan tahta aqdamil
ummahat, beberapa ibu, beberapa istri. Jadi kalau bapak satu, ibu harus banyak. Nggak percaya? Coba ana sahabat sowan Kanjeng Nabi, takon, "Ya Rasulullah, sinten tiyang ingkang wajib kula bekteni?" Kanjeng Nabi jawab pripun? Ibu. Lajeng sinten melih Kanjeng Nabi? Ibu. Lajeng sinten melih Kanjeng Nabi? Ibu. Nembe sinten Kanjeng Nabi? Bapak. Ibuke pinten wau? Bapake? Lah iya, nek bapake sitok ibuke. Lah iya. Kok kenaan wong lanang. Saman ki iso hitung-hitung to ora to? Kanjeng Nabi sinten tiyang sing wajib kula bekteni? Siji. Lajeng sinten melih Kanjeng Nabi? Loro. Lajeng sinten melih Kanjeng Nabi? Telu. Nembe sinten Kanjeng Nabi? Oh, ibuke pira? Bapake? Lah iya. SMA mriku. Kono, kasih kok kasih man senori wisan melok. Rono ya. Senori. Nek saiki no kene. Lha kok aku tok omah ki maghrib paling gak. Budal langsung Kediri Tulungagung. Nek ku ndemek bojoku ki le ya apa? Wong-wong ngono ku nek diomongi, Pak Yai tolong to Pak Yai jenengan mboten ngesakaken kula. Kadang ana sing duwe gawe pengen nyunatno anake. Anak kula niku mboten purun sunat Pak Yai, lek mboten jenengan sing ngaji. Mosok jenengan mboten ngesakaken anak kula Pak Yai. Tak walik, nek kowe ra ngesakno bojoku wae aku. Selamete bojoku sabar kaya ngene-ngene iki. Nah, cara ngene-ngene iki aku dikerentat kok. Jane sik kurang sitok. Boleh Bu, ngaji wis ping 3 acarane yang gitu ora umur to piye cangkem. Urip kula niku lho bendina kon ngoceh tok ngene bendina kowe. Kalah manuk gentilang kok kae. Kowe. Ngono ku Pak wong wedoke Pak, sing penting lah amplope. Oh ngono ku angger katik bar dibelanjani akeh karo sing lanang mesti dilem-lem ra karuan. Endi Pak klambine sing rusak Pak tak unggahe Pak. Celanane rusak ora Pak. Bar dikei dhuwit akeh. Ora dikei dhuwit, Bu lek iki umbah gadeg. Klimprono ana jeding kono, nek kober ya tak kopyoke sesuk ora kober ya njarno kono. Masya Allah, betapa Allah sangat menghargai manusia. Betapa kula jenengan ayo, artinya kita bermuamalah dengan baik. Hablum minallah baik, hablum minan nas pun baik. Bukankah orang itu tidak boleh merasa lebih baik daripada orang lain? Leres? Kanjeng Nabi nate pas lenggah-lenggah dan masjid. Mas lenggah-lenggah dan masjid kali sahabat sing hebat-hebat niku. Sahabat sing utama-utama, bangsane Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, pokoke sahabat sing top-top. Ngono terus ana wong desa, rambut jaji, rupane ya elek. Jembaurit liwat nang ngarepe nang pinggire karo amit. Amit. Lha wong kuwi liwat Kanjeng Nabi iso dawuh ning sahabat-sahabate. Hei sahabat-sahabatku, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, sahabat sing hebat-hebat, wong sing lagi liwat sing muni amit. Kuwi sampean mlebune swarga ndisi awakmu kabeh. Mosok Kanjeng Nabi kandhani kok. Ora percaya. Kowe urung apa-apa kuwi wis nang swarga. Kuwi mlebu swarga kowe lagi nyusul. Kuwi nang jero wis kelonan karo widodari. Kowe lagi nyusul. Sahabat heran. Mosok kita kan termasuk as-sabiqunal awwalun, bahkan termasuk 10 orang yang dijamin Rasulullah masuk surga. Wis karuan to. Lho kok kalah dhisik karo wong kuwi. Tapi wong nek didelok potongane iki ora potongan wong yang jemburis rupane elek. Kan nek cara logika penduduk swarga kan yo rondok ganteng lah minimal kaya aku minimal kowe. Minimal. Ora ngene iki gambare apa ngene iki. Nek gawe background iki lho kok elek men kowe. Mbok sing rondok jelas ngono to piye? Ya aku ngguyu ya wis sampe aja kok terus.
Bawrek ora ketok apa-apane. Aku ki ya pancen ireng, Pak. Ngono iki sampean padha karo ngenyek aku. Wis takoni nek aku ireng tapi ya terus aja ngono to nek gambar. Bocah dadi benterno saithik kan kenek. Ngene iki terus disoting le. Mbah ngene. Terus tapi Kanjeng Nabi dawuh ngono. Apa gak percaya piye wong sing dawuh Kanjeng Nabi? Akhirnya sahabat penasaran, diselidiki, apa sih hebatnya orang tadi? Namanya Abu Domdom. Sinten, Bu? Engkok dondom. Diselidiki, apa keistimewaannya dia? Duwe amal apa dekne? Ternyata diselidiki, dia punya dua hal yang jarang bisa dilakukan oleh orang lain. Meskipun al-alim, al-allamah, sing ahli ibadah, urung karuan iso nglakoni koyok dekne. Dua hal. Apa yang pertama? Gak tau duwe rasa mangkel blas. Gak tau duwe rasa geting blas. Gak tau hasud blas. Gak tau drengki blas. Gak tau iri blas. Angel napa mboten? Angel. Jadi eneng tanggane iso mbangun omah, ngono ku dekne alhamdulillah tanggaku iso mbangun omah. Matur nuwun Gusti, kula nderek ayem, tangga saged mbangun omah. Senajan omah kula elek pancet, enten tangga saged mbangun alhamdulillah kula nderek seneng. Angel mboten? Ana tanggane tuku mobil ngono ku alhamdulillah tangga kok iso tuku mobil senajan kula mboten gadah alhamdulillah kula remen ketinggal tangga saged tuku mobil. Dhewe wis muni alhamdulillah, tanggane sing ndek mobil iku ora iso muni alhamdulillah, wong dhewe sik mikir kreditane. Angel mboten niku? Angel mboten? Lho, tanggane tuku kulkas e mbok bakas ngono kok. Dik, wonge tuku kulkas neh, Dik. Aku serah ta yo, rupane biru ta kulkase. Pintu 3 kuwi aku serah. Rasa mbondari aku wis serah. Kenane gengi ku lho diteremontol tepak, kulkas sampai lemari. Ngono ku gayane iki ya celemer ngono ku ngetok-ngetokno wong. Lah ya to, Dik. Wis duwe kulkas kok tuku neh ge apa to, Dik? Ya Mbah yu paling go ngadai katoke bojone apa. Angel niku. Jadi ada enek tanggane ayem dhek melok ayem, tanggane susah dhek melok susah. Niku, aku takon, Bu, misale sampean duwe soto, kok soto aja-aja ning wonge kok. Ayo soto ae, soto. Sampean dodol soto, lewaris. Sampean dodol soto, lewaris. Terus enek tangga sampean tiru dodol soto. Ya laris. Akhirnya wae tangga sampeanku tambah laris, pelanggane tambah akeh, tambah rame. Nah wae sampean mundak sepi, gara-gara ning tangga sampean sing tiru adol soto. Ngono ku atine sampean seneng napa susah? Seneng wong cepu kok. Seneng, alhamdulillah. Tangga tiru aku adol soto, saiki sotone tangga laris. Wae ku ora patek laris, alhamdulillah aku saiki korah-korah mundak enteng. Ngoten nggih? Wong cepu kok. Lah mari ngono, tanggane sampean sing sotone lewaris kuwi pas budal ape dodolan, rombonge ngguling kali, cuklek kabeh. Ngono ku sampean susah napa seneng? Susah wong cepu kok. Susah terus sampean cepet-cepetan sampean tulungi, nggih to? Heeh, nek wong nggonku ya ora ngono, bongko terus aku saiki. Loh, lek wong mukmin sing tenanan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ora diarani iman sempurnane wong mukmin nek urung seneng, nek ana tanggane seneng. Seneng dulure padha karo seneng awake dhewe. Dadi ngono kuwi, angel nggih? Angel, lha iku ngono iso ngono. Yang kedua, dia tidak pernah tidur sebelum membaca doa. Apa dongane? Kok bismika. Nah, cah cilik ya iso nek bismika Allahumma ahya bismika amut. Cah TK iso nek kowe. Bukan itu.
Dia tidak pernah tidur sebelum membaca, ya Allah, siapapun yang mendolimi saya tahu atau tidak. Siapapun yang jelek kepada saya tahu atau tidak. Siapapun yang memfitnah saya tahu atau tidak. Sengaja atau tidak dia. Saksikan ya Allah, besok di akhirat saya tidak akan menuntut mereka. Saya ikhlas dielek-elek. Saya ikhlas difitnah. Saya tidak ada dendam. Dan saya tidak akan menuntut mereka di akhirat. Angel betul. Sing kiai lerong karwan iso. Kadang kiai cekelane tasbih diumetno Allah, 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 Allah. Eneng wong ayu liwat yo lho. Sopo. Aku angel iki. Kiai lurung karuan iso. Masya Allah. Loh, karena dia punya dua hal itu. Maka subhanallah, dia diangkat jadi wali oleh Allah Subhanahu wa taala, mlebune swarga ndisi para sahabat. Ada lagi yang lebih hebat masuk surga awal. Kanjeng Nabi ngendikan, ana awwaluman yaftahu abwabal jannah. Saya adalah orang pertama yang membuka pintu surga. Kanjeng Nabi sing buka lawange swarga, illam ra'atan tubadiruni, kecuali ana wong wedok ada seorang perempuan yang membelantangi saya. Mengelantangi. Mendisi. Saya orang pertama yang membuka pintu surga. Lah kok ujuk-ujuk ke panjenengan. Ujak-ujak. Kok marah-marah? Moro-moro kok. Tiba-tiba kuwi jenenge kejelungup ngono tiba-tiba. Ana wong wedok lagek tak buka aku sampe mlebu serobot mlebu swarga. Disiki ditegur kali Kanjeng Nabi, ma baluki waman anti, apa kehebatanmu, samanku sapa kok gelani men. Tapi Kanjeng Nabi nek muni ora gelani men ngono. Aku enggak mau pemahaman. Lagi tak buka urungane mau mlebu guys, mbok serobot. Ternyata apa? Dia seorang perempuan ditinggal mati suami, betah ora rabi maneh, hidup menjanda, ngrumat cah cilik-cilik yatim-yatim, diramut dididik sing apik, didadekno anak salihah. Iku mlebune swarga, lagek dibuka lawange karo Kanjeng Nabi, serobot mlebu dhisik. Nglanang-lanang keri kabeh. Lah nek Bu sampean nek pengen cepet mlebu swarga, sampean dongano bojone sampean nang mati. Zaman orang golek neh terus duwe anak cilik-cilik kuwi diramut sak apik-apike. Bu, jam 4 kurang seperempat, ngapunten Bu, ngapunten. Sampeyan ora nyonyaku gak ora mikir aku. Kula jadwale tasik kalih. Nggih. Gajah Mungkur Wonogiri menawi kula salah atur, sorry. Lho iya to. Kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Pisan kas Mbah Karminten ketiban cendela lara. Ketiban cendela kaya lara kok. Semanten atur kawula nyuwun pangapura sareng-sareng kita maca istighfar kaping 3 sedaya lahan lago muga-muga di ngapura Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah sepindah melih mugi-mugi jamaah istighosah
nafsul mutmainnah menika saged istiqomah ila yaumil qiyamah. Ditingkatke oleh istighosah, oleh zikir kangge mbentengi ahlus sunnah wal jamaah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim wa radhiyallahu tabaraka ta'ala kulli sahabati rasulina ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir wa anta rabbul arsyil 'azim. Ma sya'allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun. Hasbunallahu ni'mal wakil ni'mal maula ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Na'lamu anna Allaha 'ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad hata bi kulli syai'in 'ilma. Allahumma inna na'udzubika min syarri anfusina wa min syarri ghairina wa min syarri kulli dabbatin ta'khudhu bin nasiyati. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi 'alima. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma silatan silatan barakatan tafarruqan min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al hadhihi al-haflah istighatha min nafsil mutmainnah ya Allah istiqamatan nafi'atan ila yaumil qiyamah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Jazakallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yen ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.